salaman dulu. Ya, Masya Allah. Namanya siapa? Dimas. Dimas. Alamatnya mana? Agak sini mas. Cek gak bengong. Teman dengar aku salon, mikir bengong. Bre. Kunti? Bre. Mibre ini kunti? Iki tan mriki Jiwan. Oh Jiwan, dari Madiun berarti. Oh, jenengan mriki kali sinten? Kali ini kau rencana tan mriki. Kunti rombongan ini. Mas Jarwoyo Kodrat. Mas Jarwoyo Kodrat terus. Kalih Mas Tomato. Mas Tomato, berarti rombongan lari pinten? Tiang niku. Oh tiang 3. Sepeda motoran siji ditumpaki wong 3. Motor kalih, Gus. Oh motor gale. Dugi mriki jam pinten? Ket wau sonten batu misah. Betul ngisa ampun dugi mriki. Masya Allah. Sampean kalah sampean. Apa? Sampean? Maghrib. Sing ngongkon sapa? Sampeyan wau sinten namine? Dimas. Mas Dimas kok ngerti lah mriki enten pengajian yang pundi? Saking rencana-rencana. Oh saking rencang-rencang. Berarti lah enten pengajian sampean sering dugi ya? Sholawatan sering dugi ya? Masya Allah. Jarang. Ini berarti ketepaan ini sama mriki. Iya. Ngerti sama sing ngajian Warjahid? Ngertos sih. Ngertos. Sampean berarti wis kenalan Warjahid suwe. Sampun. Ten pundi kenalan? Sering ningali Bu. Oh sering ningali ten pundi? YouTube. Ten YouTube. Lek langsung. Saderenge niki mbon nate. Ngertos. Oh mbon nate. Masya Allah seneng aku. Seneng iki semangat ngaji, semangat ngaji. Lho aku pengen bolong loro sampeyan ambek. Kalah aku nih. Masya Allah. Lho, seneng ngaji, pengen oleh barokah. Nggih Mas nggih. No. Anu pokok sembayang dong Mas nggih. Arang-arang. Arang-arang mau sedina ping 5 kok ora arang-arang. Nek kerep ya sedina ping 100 ya. Alon-alon perlahan-lahan, nggih. Perlahan-lahan mulai belajar. Ya ora belajar asline nggih pun saged kok. Tapi nggih alon-alon dikon langsung ya tambah bingung alon-alon sidik-sidik budal ngaji, seneng sholawatan. Makanya aku tertarik pengen maringi sarung. Dia jajal tak takoni, sarungnya Anwar Zahid cap apa? Cap mangga. Tepuk tangan. Kamu gak ngerti cap mangga kayak putih? Kula gadah Gus. Endi? Ndi kok? Bisa telek nih. Ku sama ya cap mangga. Nggih. Ya wes ya. Menawa ngerti sik to meneng tak antemi pisan kowe kok. Kowe kok ngerti nek sarung cap mangga nanti ningali nonggone TikTok. Nggih, teng YouTube Gus. Oh, ten YouTube. Berarti sama ningali YouTubeku ya? Apa channelku jenenge? Anza. Oh, Anza. Channel. Ya ini ayo subscriberku dadal delok. Mbon nikah napa dereng, Mas? Dereng si Joko Gus. Alhamdulillah. Kira-kira kriteriane menawi enten sing pantes banget. ya aja elek-elekan sampean iki bagus sing ngene kok iso elek-elekan. Misale loro iki milih sing ndi sampean? Gak nuntut Gus. Kok iso gak nutut iki apa? Mergo sampean sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Insya Allah, tak dongakno oleh sing sholihah. Amin. Bareng-bareng berjuang bimbing sampean. Pokoknya nek pesenku mek siji Mas, salat. Salat dilakoni alon-alon set. Wah ngene iki saiki sik ngene. Sok luwih nemen ra roh sampean. Nek wis kadung iso ngalang-alangi ngono-ngono kae lho. Sayyidina Umar kurang apa? Sayyidina Umar lek musuhi Kanjeng Nabi entek-entekan. Pol-polan beberapa kali ingin membunuh Rasulullah. Akhirnya menjadi pembela utama Rasulullah. Bahkan makamnya Sayyidina Umar berdampingan dengan makamnya Rasulullah. Loh, ini ngerti nih Sayyidina. Sayyidina Dimas. Saiki saya koyong ngene kok. Sama nih Al-Fatihah hafal to Mas? Apa? Hafal jajal. Boten nek niate salat maghrib saged boten. Saged jajal dak usoli fardhu maghribi. Usoli fardhu maghribi salasa rakaat mustaqbilan qiblati ata'al makmuman. Nah, tepuk tangan jajali kowe. Kowe sing kadang-kadang sing kopiahmu linteng eleng ra hafal kowe. Iki asli iso iki. Donga kunut ya hafal. Apa-apa hafal. Ora usah tak tes tak delok toko ikine wis ngerti aku nek hafal.
nyatane yo iso tenan Fatihah yo apal, sholawatan asline yo iso. Wong iki mau tak delok yo melok wayah iki lho Mang. Anta syamsun iki tak delok Dimas masyaallah rokokan. Lho tapi atine melok sholawatan kok. Lho kula ngene iki kan mulai biyen enggak ada bolo ngeten-ngeten iki mulai biyen. Aku tau ndek bolo jenenge Rados. Raja dosa. Kok Rados ra tau adus ya dirimu kuwi. Kelompoke wadah alhamdulillah saiki wis nyekeli tasbih kabeh wisan. Per. Sulastri. Sumiati sundari. Per. Ya dibina alon-alon, ana pasukan kulhu. Biyen dia blek tok isine. Saiki wis alhamdulillah wis ngalang-alangi santri wisan. Lho, dadi ngumpuli bocah model ngono-ngono iki wis mulai biyen kula mulai tahun 2007. Alhamdulillah. Niki ya tasik enggak ada preman-preman niku lho ning ngaji ten daerah kulonan niku sing ngawal model ngeten-ngeten iki. Brigade Bintang 9. Nggih, sing awal ngeten-ngeten iki tato niku sampe manuke ditato. Kowe paling ora to. Yes, Masya Allah, wes alhamdulillah atine. Lho, ngono. Aku tahu enten jamaah umroh derek kula niku. Kan awake bek tatoan. Kula ngeten iki dos pundi kula niki awak kula niki bek tato. Kula isin kula badhe umroh, ora apa-apa. Tambah sip sampean. Sak Mekah ora enek sing koyo sampean. Makin kula disuneni, gak apa-apa engko tak kandakno malaikat Mekah aku. Aku sakrap karo malaikat Mekah tak kandakno. Sip ngono. Gak apa-apa, ya tak paringi sarung cap manggala. Ayo, iki himbau kanca-kancane tak dituturi sedhelok. Mas Royo. Biar lek nuturi. Ayo, nek pengajian ayo budal. Mas Jarwoyo, enten pengajian monggo mangkat Mas Jarwoyo. Ayo salat Mas Jarwoyo. Ih, Mas Jarwoyo salat. Sampeyan bereng. Sampeyan. Nggih. Tak paringi sarung. Sangu. Pun manut kok. Jane ki ngarep-ngarep tuh. Kaya cah cilik ae. Iki ya warga negara Republik Indonesia yang baik. Indonesia merdeka tanggal bulan tahun. Ayo. 17 Agustus 1945. Loh, kuwi ana lagune. Jajal sampean apal mboten lagune? 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat. Ayo, selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Lo iso. Ayo lambang negara kita apa? Garuda. Meneng Pancasila jirene iki oon tambahan iki. Ketoke kowe iki waras tapi oon ditakoni lambang negara kita apa? Pancasila. Kuwi dasar negara. Kalah karo Dimas wae. Ngono, iki sampeyan mlebune swarga. Pengen mlebu swarga to ora ngene iki. Manut mawon. Lho niki lho manut mawon ngene iki malah sing penak tatanane tak kandhani. Ngono lho, orang ngeyel kaya sampean ngono kuwi. Undane kok ya ndek njajal sebutno salat sunah 3 mawon. Oh enten salat sunah 3 mawon. Ayo. Salat duha. Salat wengi iki tahajud maksude. Ndek kan kulino to salat wengi lakonono. Salat duha, salat wengi, terus salat grono. Lho. Sampai ngerti salat grono. Jajal, kowe ngerti kowe? Kalah karo Dimas iki kok yo nek Kapolsek yang guyu kae ngerti ora kae. Dimas sing ngerti salat grono kok yo.
Paman nek wengi ya salat. Mboten. Nek nyapa? Gadung kali rencange, Gus. Gadung ya. Jagong. Oh jagong. Ya kapan-kapan jagong ambek aku tak parani. Aku nek bengi yo kulino jagong kok. Nek ngene-ngene iki boloku makhluk-makhluk model ngene. Nek kapan-kapan dolan ten pondok kula ya. Ben akrab mbek aku. Moh aku nek kowe. Kowe entek-enteki panganan kowe. Mas, tak paringi sarung. Cap mangga. Ayo toh. Dimas saja sarungnya cap mangga. Masa kamu enggak? Oh ngeyel, gak jigono kok kotak ini. Tak paringi. Tenang kok. Dia tak paringi duit 200. Iki, ngono to, kanggo sampean kabeh, cemplungke kene kabeh. Apa separo sampean, separo cemplungke aku pengen roh kebijakanmu. Separo ding mawon, Gus. Ya wes, pokoke iki tak paringno sampean, berarti kuwi sing sedekah dadi sampean, ora aku. Ya wes. Wes kelas to ora iki. Kelas tenanan apa ora? Tenan. Ya wes, nggih lho, kowe lek kalah karo Dimas wae. Ora eman plung 100.000 ki lho ora eman kok. Oh.